warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh mini sepuh ingkang kagungan, para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Sakderengipun kula matur menapa ingkang badhe kula aturaken langkung rumiyin kula ngaturaken linambaran hastungkara dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat dumateng kula lan panjenengan sedaya sahingga saged manunggal sesarengan wonten ing dalem menika. Salajengipun selawat ugi salam tansah kita kunjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula ing mriki minangka wakilipun saking keluarga Bapak Eko Santoso ingkang hamung ugati badhe ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun kula ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa angrawuhi anggenipun Bapak Eko Santoso angayahi dharmaning werdu. Kewajiban asepuhipun liwah putri mawarga handau paken Nimas Disiwi Lestari kalian Adi Mas Ridwan Rahmat. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mboten kesepen ugi kula ngaturaken agunging panuwun dumateng panawon rido ingkang sampun mbiyantu adicara menika. Salajengipun kula ugi nyuwun pangapunten menawi anggenipun Bapak Eko Santoso nyamektaaken papan kiram manuju krono wonten ing punggalih panjenengan sedaya. Mekaten atur kula mbok bilih kathah kalepatan anggen kula atur kula pribadi nyuwun sih agunging samudra paraksami. Matur nuwun.